menika Tulungagung pinten ndak? Campur darat. Campur darat. Nggih. Tasik senggel napa sampun gedabel nuwun sewu. Napa? Senggel napa? Berarti wis duwe pasangan napa sing senggel ngoten lho. Kula pengen ngertos mawon kriteria laki-laki yang seperti apa, pengen tahu. Mau wonten sing mriko wonten tangkel, "Weh, Mbak niku lho nomor sekawan niku lho kriteriane sing pripun?" Kira-kira kaya sapa? Kaya sapa? Anu nek aku tuh yang penting Omongane wis kaya ngene iki lho, Pak. Biasane bahasa Indonesia ngene iki mesti kriteriane. Iya. High class. Kriteriane. Sing piye jajal pikir aku. aku tuh sukanya pokoknya dia yang setia. Oh, setia. Oh iya. Setia tok. Setia tok ya. Setia dan bertanggung jawab lah. Oh, siap. Bertanggung jawab. Iki bocah ngene iki cepet golekane lah kaya ngene iki. Nduk, Iya, iya. Brand. Dalam Lu kok berbrand kuwi lho. bir Sama sini. kita. Kita. Bir kita. Bir kita iso pil kita lho jadi Ngawur iso sono pil ngawur. kita ini. Aku ngomong Bir kita. Kriteria laki-laki yang seperti apa, Adik? Brewok. Durung-durung kok medeni ini to, Pak? Lah iya. Terus Masa brewok. Brewok terus apa nih? Terus Brewok tinggi, Tinggi. terus putih sugih, terus setia, terus duwe apa jenenge tanah akeh, terus Anu, Dok, sugih wis, mobil ora akeh. sambok terus wis mati ya Dewi. Daleme saking pundi panjenengan? kula. Nggih. Kula niku sak nggen-nggen kok, mboten mesti. Mesti. Mboten sing sesuai kali KTP niku pundi ngoten lho. Wong KTP mawon mboten gadah lho kula Lho, niku. lho kowe iki jane warga negara ndi kowe iki lho? Kutub Utara. Apa nembang? Nembak. Nggih. Iki sing benten kalian sinden-sinden. Ya to, harus sih. spesial. Sik, Ya. klasik iso. Apa meneh di pirsani Apa? Bu Kesi. Iya. Iki dhisik yo maruku, Mas. Aduh. Ya ora tak pamer-pamer. Masa marumu berarti awakmu. Lho piye to saingan dhisik. Karo Mas Yoyo itu. Mas Di iki karo dhisik karo aku. Sapa? Mas apa? Mas Di. Mas yo Aku tadi iso Mas. Jadi ora. Lah iya Mas Cahyo Kuntadi aku nek nyeluki Mas Di. Terima kasih. Luwih dhisik genduk niken sing isih enom dhisik, sampeyan tak aturi anu nduk, ngaturke panuwun ingkang tanpa upama marang Bapa Purnomo Sagutrah lan ugi temanten kekalih Mbak Nanda karo Mas Relo lantaran panjenengane awake dhewe bisa silaturahim mapan wonten ing Driyareja Nguntara Nadi kene nduk niken. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu nduk. Nggih, kagem Bapak Purnomo. Nggih, leres nggih. Leres Pak Purnomo. Kula niku nek ngapalne namine Pak Purnomo niku kok kula ngeling-eling Purnomo pedhot ngoten mawon. Wah iya. Nggih to, Pak? Heeh, wis mari saiki pisan. Oh, ngoten. Nggih, sugeng dalu Pak Purnomo, Bu Purnomo kalian warga Driyareja. Driyareja Magetan. Muntaranadi, Oh, nggih. Muntaranadi Magetan. Nggih niki acarane pernikahan putrane Bapak Purnomo. Nggih, Mbak Nanda karo Mas Relo sing menikah. Mbak Nanda dengan Mas Relo, semoga sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Semoga berbahagia selalu. Amin ya rabbal alamin. Kagem Pak Purnomo mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Asma kinarya japa, Nduk? Asmanipun ingkang kagungan hajat menika Pak Purnomo. Purnomo ki tegese yen ngibarati rembulan kuwi penuh dengan sepenuh hati Bapak Purnomo tresnani lan nglestarekake seni tradisi dan menghibur warga masyarakat Driyareja ngono kuwi. Nggih. Nggih. Selanjutnya Bu Kesi, yo, Mboke Genti. Ayo. Kula? Nggih no. Neng saderenge kula matur ndongaaken keluarga besar Pak Purnomo. Aku mau berpantun dulu dong. Weh, isik ae. Ya panggah, pantune panggah lho Pak. Pantune piye Bu Kesi?
Burung nonton gelatik. wayang. Hah? Utuk burung gelatik nih. Oh, genti Nduk, genti. Alah. Rungokno ya. Nggih. Wirengno ya. Nonton wayang di Kota Magetan Cakep. yang aku sayang. Sik to Pak Cahyo. Piye. Nggih. Nonton wayang ning Nonton wayang Magetan. ning Magetan. Nonton wayang ning Magetan. Heeh. Hanya Pak Cahyo Kunta disayang yang menjadi idaman. Iya. Piye Nduk, bapakmu karo mbokmu ki terlalu romantis ngono lho Nduk. Terlalu romantis sampai sing rondo-rondo karo sing apa jenenge jomblo-jomblo ki iri lho, Bu. Apa iya? Heeh. Lah mulane awakmu tak dongake muga-muga sok lek entuk jodoh, awakmu ya romantis kayak bapakmu karo mbokmu iki lho Nduk. Ya amin. Romantis sih lek ning panggung, ning omah yo tukaran ken. Loh, itu yang namanya bumbu, Pak. Bumbu ya, bumbu rumah tangga. Bumbu ya? rumah tangga. Iya. Lah kula ndek wingi ngertos jenengan tukaran kali Bu Kensi teng ndur panggung Bu Kensi jenengan kengken apa to? Ting TikTok iku lho, Bu. Tak kon jupuk apa ngono lho bapakmu ki. Terus nesu-nesu. Tukaran pokoknya jenengan iku caksi lovers. Wah iya. Kayak rumusnya ngene Nduk, angger aku bar tukaran karo Bu Kesi, bar kuwi Bu Kesi mesti mengandung neh bar kuwi terusan. Lah iya. Loh, nyuwun sewu Pak Dalang. Dalam. Nah, niki sekalian napa nggih? Kula badhe istilahipun memberi motivasi kepada pemanten berdua. Mbak Nanda, khususipun Mas Relo. Ya. Mas Relo, ngeten Mas. Gini Mas, kalau saya bilang bahasa Jawa ngoten jenengan anu nggih ngertos nggih. Dadi ngeten niki. Sing kula alami tiang berumah tangga menika biasanipun keromantisannya itu hanya bertahan selama 5 tahun. Muga bar kuwi halah kadang-kadangnya orang gagas pasangane. Neng jenengan jangan rumusnya ada satu hal. Apa Biasane ngene lho, Nduk. Wong lanang iki biasane lek ning ngarepe wong wedok ngono iki gayane iki ora ngawaki. Lek salahane ora ngawaki, ya toh? Ning wong wedok iku Mbak Nanda pinginnya selalu dimengerti. Orang mong Mbak Nanda tok, orang mong Bu Kesi tok. Tak kira ibu-ibu sedaya teng mriki nggih ngoten nggih Bu. Wong wedok niku pinginnya dimengerti nggih napa mboten? Nah, Tapi ngoten niku. perempuan itu bukannya selalu ingin dimengerti, Bu. Ancene perempuan itu tidak boleh salah, Bu. Iya, Karena betul. laki-laki itu tempatnya salah. Nah. Jadi laki-laki itu harus apa? Menghargai gitu, Bu. Namanya laki-laki itu harus mengalah. Bener, makane Mas Relo, Pak orang Mas Cahyo Relo, mengalah. orang Mas Relo, orang Bapak Yoyo. Pokoknya jenengan ini bener, ora bener, salah, ora salah, kudu ngaku salah ning ngarepe wong wedok. Dah. Itulah laki-laki yang baik. Cocok Mbak Nanda? Lek iso orang ngakoni salah tok. Piye, Nek Nduk? iso wis gak kleru kudu ngekei duit. Nggih ta, Bu? Betul. Kok lek hatinya berbunga-bunga. Ngene lho, Nduk. Ini aku nengahi Pripun, ning pripun? kuwi. Nuwun sewu ora kok mbelani karo bapak-bapak niku mboten. Ning witing klapa salubune, ngeten Bu Kesi. Jadi tumrape wong bebrayan itu tidak kita saling menyalahkan yang lain, namun kita sendiri harus merasa salah dan harap dimengerti apakah maknanya mencintai. Mencintai adalah ketika kita tidak menyakiti orang yang kita cintai dan juga siap ikhlas legowo menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Itulah mencintai. No. Tapi aku ya enggak. Yang namanya mencintai. Apa? Sing jenenge mencintai ku ya, Nduk. Nggih. Tidak boleh saling menyakiti. Iya. Jenenge lek mencintai terus hanya untuk menyakiti untuk apa? Iya kan? Nggih. Cocok? Setuju, Nak? Setuju. Iya. Ngono lho, Pak. Wong aku Oh. disakiti bolak-balik ya, Pak. Alah. Ora. Ngene Nduk niken. Nalika wayangan ana Ngawi kepungkur lek aku wis janji bakal gaweke tembang karo sampean. Wujude iki Pangkur Putri Ndoho. Ndoho iki lak ya Kediri tegese Nggih. sampean. Nggih. Iki ana sandi asmane. Dadi tembang iki yen diwaca mudhun ngono kuwi tulisane Dimas Niken Salindri. Nah, ngono kuwi. Sampeyan wis sinau apa rung bab kuwi? Tembange Kula kuwi. sampun dikirimi ning nganut. Mboten lali niki swantene mboten nutut. Oh ngene. Iki pancen persembahan kagem panjenengan. Jadi Nggih. tembang iki dibawani Pangkur,
iki cakepane sing gawe Pak Cahyokun tadi. Nggih. Ning cengkoke sing ndamel ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Nggih. Iki dipersembahkan untuk dirimu. Engko nggen bawa ben Bu Kesi wae, terus engko bacute iki Kadung Tresna jenengan bisa berdua. Oh, ngaten Ngono ya. nggih. Nggih, ngono. Nggih. Aduh, Ya Bu Kesi. sama si cendek-cendek ora apa-apa aku ya. Ya, sik dhewe ora apa-apa ya. Wani nih kan? Oke, sip. Yo. Timen budaya ngrembaka Di Mas. Nggih. masinang kling cahya nirna Ya, Bu Kesi, bantunan Bu. Nimas mesti kaneng jantung Ni terus Ken. kenyokang saking doho Sal. salwiring reh nembang beksa wus kacakup Lin. linambaran jiwa tama Terakhir Dri. Triya sumarah mreng Gusti Alhamdulillah. Nggih, sak pangkur ki Nduk, openana ya Nduk tembang iki. nggih Pak Iki lek gawe tak rewangi poso 7 dina 7 bengi lho. matur sembah nuwun nggih Pak Iya no, tak rewangi 7 dina 7 bengi ora nyedak mbokmu belas aku. Alah gombal among sapa sing ngomong? apa ya kuat ora nyegah Nduk alah bapakmu lho Dek bengi ngene anake turu ngono iki dheweke gayane wirawiri nang ngarepku lho. Jam 12 bengi kan. Ngopo Pak? Terus wayahe lho. Ngelingke aku kok kan. Oh, ampun kleru wayahe tegese lak tengah wengi Bu Kesi tak aturi wudu bar kuwi salat tahajud ngono lho maksude iki. Oh, percaya mboten Pak? Percaya mboten Pak? Ora percaya. Alah percaya karepmu ora ya karepmu. Tak kira wae dhewe. endingnya piye Bu endingnya piye Bu Endinge ya bapakmu ngerti-ngerti ngene lho. Gelandang mbokmu ngene mlebu ngene iki lho kan. terus diapake Bu Alah bocah cilik rasane melo ngerti. Halo sampean yo ngomong kok ya kan aku ingin tahu Aja sampean sik belum 17 tahun ke atas. Hari kita 17 ya Bu Oh iya. Yo bacute anu ya Nduk Kadung Tresna. Nggih. Nah, iki anteng lek iki ora dhuwur nadane. Dhisik ana Niken Salindri. Yo. Lamat was katon tetsane yen mbok berangkatan Oke sih.
Kesi. Pacane sarwa asri jeroba Dua kali ya, Nok. Instrumen tunggal rebah. Kesi dhisik gede ya. Lamet wis katon tejane yen kok berangkat para penonton nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Niken Salindri, luar biasa. Saged istirahat rumiyin sedhela, Nduk. Nah, nggih. Bu Kesi ya ben istirahat. Iya. Nadyanto bocah wis viral neng gelaring wayang uga neng dangdutan campursari, neng nyatane nembang tradisi ya isih apik ya, Yuk.
Mergo pancen ngibarate omah ki pondasine wis kuat dhisik. Mangkate iki niken biyen ya saka wayang dhisik wong ramane ki ya dalang. Oh iya ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Yo saiki men rada anget ngaturi rawuhe ya kuwi Cak Percil CS. Wah ya. Yo dikurmati nganggo serampat men Cak Percil menghibur warga masyarakat di Ndriyorjo. Ngono ya, Mak. Monggo Cak, yo serampat dados. Iya iya. Aku lara nang omahe Pak Purnomo ono salah gelem kowe iki. Yuk. Mandek Mas. Mandek kok. Tok tuyat tok tok tung tok telang. Kamu ya. Mas aku. Wilujeng dalu, Mbak Cange. Wilujeng dalu Cak Percil. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Warga masyarakat mriki sampun ngantu-antu rawuh panjenengan lho. Alah saestu kula mlebet teng daleme Pak Purnomo, nggih. Langsung ditokne pawon. Lewat mriki kula.
Cetuk Yuti. Tukang masak karo Yuati. Yuati kalih Yuti. Awakmu kok apal? Apal mau mangan apa kuwi jenenge? Kulup apa? Kulup dong kates. Buyuh pawait. Jane iki jane iki apa iki kulup apa obat aku. Lah awakmu njipuk langsung ning pawone. Lah sing Njipuk sing wis dimasak. Lah nggih. Lah sing urung dimasak mbok ganyang yo. Cangkemmu yo pahit. Layak kok pahit le. Alhamdulillah. Nggih. Dangu mboten nate kepanggih. Niki asli wonten Magetan luar biasa penonton bludak niki. Nggih, pancen mekaten. Mertandani bilih piyai Magetan menika sanget anggenipun tresna dumateng budaya mliginipun wayang kulit. Tepuk tangan untuk penonton Magetan malam hari ini. Luar biasa. Sing nonton niku lho sampeyan kathahe kok gumunku wedok tok jane lanange iki lho ning ndi iki. Endi ta? Lek iki Lah lanange mosok mung sak cilik-cilik kene iki tok. Lah iki lho wedok tok sampeyan kathahe iki lho. Kowe lho ape ndelok apa yo? Kowe ngerti wayang apa ora? awakmu Delok kowe. Oh, berarti pengen roh. Oh, roh kula temrap kula. Wong sakmene akeh iki mung pengen roh gantenge Percil. Alah. Percil kok ganteng kok enek. Percaya to sampean. Apa sampean iki ora tau ngilo apa piye sing ngarani awake. Ning omah sajake ra enek kaca pengilo. Lha sing delok wedok-wedok ya mung pengen roh ganteng to le. Percil ganteng nggih Bu nggih. Alah. Ya ora. Piye? Elek to. Lah ya lah ngono kok awakmu sombong jare pengen Wis to ben sombong dhisik le, iki teng daleme Bapak Purnomo. Nah, kowe hati-hati kudune ning kene. Nyapa? Timbang diwersoni pedhot. Lah nyapa? Lah, Iki Pak duduk Purnomo. Pak Polisi. Iki Pak Guru. Oh, ora kowe. nggih. Lagi ngoten to niki acate napa? Hajatipun Mahargya Putra Mbiwado Siwi, mantu, Mas. Mantu nggih. Nggih kula dongane Mbak Nanda kalian Mas Rela. Mas Relo. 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 Lah tulisannya kaya Arela mosok mburine rela berkorban. Iki wong Jawa, dadi Relo. Relo. Nah, bahasa Indonesia rela. Oh iya, Mas Relo kalian Mbak Nanda jadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Dadi ngono kuwi tak ta? ya ora ya oke ya. Ngono ki donga ya wis tau wong awakmu kok ndongakno apa mau? Sakinah mawaddah warahmah. Lah awakmu dhewe lho pegatan. Awakmu lho pindho. Ora mawas diri ngono jenenge ya. Lah nggih niki lho. Kuwi gagal mbok mau ning kene tak gacok cengelmu kowe. Iki wong aku ki ngomong ngene iki ben Mas Relo karo Mbak Nanda iku ora kaya aku. Lah terus, Lah ya aku ngomong ngene iki lho kok ngomong ngono kowe apa iso. awakmu ya ndonga ngono kuwi. Ya mbiyen enggak aku. Lah, aku mbiyen kecekel. ngomongi mbok sing penak iku resepe rumah tangga sing apik iku piye? Lah kowe apa wis rabi? Lho, aku wis. Piro? Wis 10 tahun. sasi. Yo alah sik 10 wulan. Wis sik anyar Tapi kan urung rasane waleh kaya buke. Kowe urung rasane kowe. Masa mak kesi iki ya waleh karo. Enggak lah wis bener omongane make mau 5 tahun ke atas. Piuh nyawang jembek. Alah. Tenan Jare sapa aku ya panggah sakinah panggah apa kowe 10 sasi sik anake. Aku duwe resep kok. Resepe apa? Resepe membangun rumah tangga, membangun rumah, iya ta? Ya. Kuwi mesti nganggo watu, gragal, krikil. Yo ge ngecor lambemu apa piye kok iso. Wong iki manten lho kok nuwun sewu to Pak Cange. Wong manten mbok kei watu gragal ya lak iki bangun rumah apa piye kok. Lah yo iki membangun rumah tangga padha karo mbangun omah, Mas. Oh, iya, Sing iya. penting butuhke watu, gragal, krikil. Ya wis jajal omongan. Nah, nganten lorone iki rungokno Mas nganten. Mbak manten. Iya. Iki omongane Mbah Slentem iki. Iya. Mbah Slentem kapan? Nggih. Apa watu ki apa? Watu, gragal, krikil. Wat- Watu kudu nguat ngatur wektu. Dadi kuat ngatur wektune, wektu kanggo keluarga, kanggo tangga, kanggo anak bojo, kanggo tangga teparo, kanggo dulur-dulur, kanggo mergawe. Kudu rata. Kudu rata harus balance. Iya balance. Watu, Balance. Iya. gragal. Saploke duwe mobil lagi ae lho ngerti balance bareng. Iya. Lah guna sporing balas. Ya mergane sporing balance. Iya balance. Terus Balance. watu, terus watu, gragal. gragal. Kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Dadi grapyak karo tangga teparo, karo dulur-dulure ya karo wong tuane. Dadi grapyak silaturahmi jangan sampai gagal. Silaturahmi itu penting. Man ahabba ayu basatolahu fi rizqihi wa yung sa'alahu fi asarihi fal yasir rahimah. Ngerti ora pucet ngawakmu? Artekna Cil, ayo Cil. Artinya apa? Bulanane Google enek lho. Lah. Dadi bahkan aku keliru senani Gus Miftah aku kok. Sapa sing
kepengin didawake umure dijembarno rezekine nyambungo seduluran sing apik karo sapa wae. Kowe iki lho ngono. Iya ya, wah dikeploki. Tepuk tangan enggak apa-apa, tepuk tangan. Dikeploki malah kaya doro. Lho ora nek ngono lho. Kowe ngomongnya ning ngarepku lho, Mak Cang. Lah piye? Lah aku lho Gus Miftah tak eloni, Gus Sidam tak eloni. Terus Gus Kautsar. Terus Gus Samsudin. Iki kon tangga kuwi nyapa mbok omong. Lah fotone enek ning Facebook akeh lho. Tanggaku. Kuwi tanggaku. Iki kabeh iki aku melok, aku paham ngono ki mangsamu. Dadi ngene iki mau paham. Krikil gragal Watu, gragal sing nguri krikil. Krikil iki tegese Krikil aja sampai keri ningkatke skill. Dadi kepinteran dan skill itu wajib tingkatkan dari tahun menahun, dari hari ke hari. Kudu munggah Sebab apa? Membangun rumah tangga. Wong lanang kuwi dadi gentenge, atape, nak wong wedok sebagai sokone. Sak pinter-pintere wong lanang ora ana saka, kuwi ambruk panggahe. Oh, berarti saka ki penting ya? Wong lanang kuwi dadi atap, wong wedok saka. Berarti anak putu karo lan liyane kuwi dadi dindinge. Oh, berarti menjadi satu Menjadi yang satu, dinamakan rumah tangga. Yang kula mboten ngoten Mak Cange. Pripun? Jenengan sing luwih pengalaman. Aku sing pengalaman, aku sing tahu gagal. Nggih niki pindho. Tak bacok cengelmu lho wis meneng pindah. Lah ya kan pengalaman to. Iki aku ngomongi Mas Relo sama Mbak Nanda. Kita omongi wis iki tenan iki sing tau tak lakoni ya wis pokoke. Aja patek gugu, Mbak. Iki omongane dagelan yang golek duit. Gak omong aku. Lho ya omong. Nek nyapa golek duit mbok omong ning kene iki aku ning kene silaturahmi. Silaturahmi tenan. Oh, golek duit. Wong nek mencela-mencele rumah saya. Nek silaturahmi tok engko duwite tak gawa aku bosok kowe. Lho iki selunas saulan kepungkur iki bosok rene mulih gawe apa karo aku. Lah urusanku piye? Halah, engko tak dongane. Dadi masa donga tok. Donga iki penting. Duit iki keri. Adimu lho Kang wis mbok utang pengen 6 lho iki. Wis to gampang. Mas Relo sama Mbak Nanda. Iki carane mung gampang, Mak Cange. Jadi kudu saling mengerti. Rungokno omong aku. Lah aku lho, aku ngomong ngene iki, cah wedok, cah cilik nangis. Sedih saking trenyuhe karo omonganmu. Njaluk jajan ra ditukokne mboke. Mas aku nak wis ngerti omonganmu. Ora ning ngono. Compone umpamane enek gerah ngelune Mas Relo, Mbak Nanda, kuwi kudu ngerti. Carane piye? Carane umpamane nek sing lanangi panas utawa piye gek apene wong lanang capek, kesel, panas, apene budal nyambut gawe cukup ning ngarep lawang. Resepe piye? Utawa ning ngarep TV dilus-elus sirahe. Ya ampun, Mas Relo, bojoku sing paling gandeng dhewe ndang sehat ya, Mas. Sesuk lak sehat engko tak paringi ngono ki wis. Wong lanang wis seger waras budal cut nyambut gawe. Mulih teko nyambut gawe sing lanang senengane apa sik? Umpama kaya aku seneng mancing. Seneng mancing, teko omah dek dikai palesan sitok, dikai sangoni 2 juta kon budal sasi. 2 juta. Akeh men sangune kuwi. Wis wong lanang sigrak tenan iki. Tapi leres. Hobine oleh terus. Oh, dadi seger terus. Umpamane sing lanang senengane ngopi, Mas budal ngopi mulih-mulih jam 4 isu. Wis los. Sangune piye? Sangoni, wong lanang disangoni, wong wedok sing nyekel dhuwit. Heeh. Umpamane kuwi wong lanang gerah ngelune, ning lak wong wedok kuwi beda. Padha dilus-lus ngarep TV dipangku karo dicium cup ngono mari. Alah malah ditapuk lambemu wong wedok. Wong wedok ora usah ngono, cukup ora usah ditapuk, ora usah dilus-elus. Lah kudune dikon adus. Lah enek greges-gregese dikon adus dijak ning Magetan ning kota, tukokno gelang karo kalung beres kowe. Piye? Tekokno ibu-ibu. Napa leres, Bu? Wong wedok kuwi seneng genang karo kalung. Oh iya bener. Kuwi lek kaya ngono kuwi wong lanang terus-terus nukokne apa-apa wong wedok gampang setruk tak omong. Lah kok iso gampang setruk? Lah iya kene iki aku nyambut gawe. Kowe iki buruhe wong wedok. Nuwun sewu Mak Cange. Pripun? Jenengan ngeten iki mriki napa? Ngeten iki acara ngeten iki napa jenengan mriki? Nyambut damel. Nyambut damel. Artane damel sinten? Ya bojo karo anak. Betul. Suatu contoh buruhe wong wedok kaya ngene. Masa buruhe wong wedok kepala rumah tangga. Awakmu ada-ada kon ndi omahmu? Aku Rembang. Rene nyapa? Rene silaturahmi karo golek dhuwit. Golek dhuwit. Dhuwit mbok kene sapa? Kene bojoku. Ikilah namanya buruhe wong wedok kaya kowe kuwi.
Lo ngendi nggon ngendi papan ya wajibe ngono kuwi ya nafkah lahir batin kok, Cak. Nafkah lahir, nafkah batin harus tercukupi sebagai kepala rumah tangga wong lanang. Wong wedok njaluk apa mbok tukokne? Tak turuti umpama ngene iki entuk dhuwit lho, ibarate umpama 10 juta langsung plek nyoh, Dik. Duitku kayaku bengi iki plek. Alah kecapean geplek bongko kowe akhire wis to. Lah awakmu ning kene iki ngapa? Golek dhuwit. Lek dhuwit Umpamane gedine 10, tak kene bojoku 10 juta. 100.000. Lah sing 9 juta 900. Dana kenakalan, kamu gak tahu ya? Iki garai wong lanang umur panjang iki sing duwe kenekan ngene iki. Ngono umur panjang apa ngono iku termasuk wong lanang sing LCT. LCT apa? Lecet. Wong lanang 9 juta 900 mbok gawa dana kenakalan. Terus entuk LC piro? Ngawur e, aku adoh karo ngono kuwi mangsamu le baben ukele. Ya aku kok masaku kados kula niku iki ningali nduk niken. Nggih. Terus Dumi. ngene iki. Aku saiki ndelok cah wedok iku ora teko wajah le. Saestu kula niku mboten saene wajah. Kok ora kok wajah? Dadi tak Rata-rata omong. wajah lho sing dipirsani. Alah jomblo-jomblo saiki ndelok cah wedok, celak kowe ndelok teko Ya apa? delok teko wajah. Liyane wajah. Body. Apa neh? Rambut. Rambutnya piye? Hah, rambutnya yo golek sing lurus lempeng ngono kuwi to, Mas. Lah lurus ya apa? Nek lurus ki mestine yo gampang diatur. Ngono nek rambutnya keriting mie, sing ngombane keriting-keriting ngono kae, Ya. kuwi akale akeh. Terus Ngono nek sing keriting gandul, ngono kuwi lurus terus keriting gandul, kuwi biasane angel, Mas. Rada apa? ngomong-ngomong rada angel. Susah ditebak, tapi akale yo akeh. Lah kula mboten. Kula amit nuwun sewu, amit nuwun sewu. Pripun, nek jenengan Kula saking pripun? niki lho, kencete niki. Niki kencet to jenenge. Pencet. Niki napa to niki? Kecet, kecet. Lha wong nggih. wedok kok kencete Ora titenane percaya. piye? Pola kencet iki kok dekok, Neri- Bos. Hah? Nerincing. Ngerincing. Dekok. Hah? Kuwi karo wong lanang wani. Kuwi. Kuwi tenang. Sing rada ngene Rumuse iki. sapa kuwi? Alah kuwi tak rumusku. Banyuwangi lho, Pak. Banyuwangi. Iya. Iki lak kencet iki bembeng. Bembeng. Lah, Aja iki lho. dirabi. Lho, lah, nyampe. Kuwi tas babaran le. Iki tenang niki. Oh, Lho, lagi iki bener tenang. iki. Wis manak bojone wong. Alah kok aku bojone wong aja dirabi. Lah, terus? Nek lak kenceten niku krowak banget. Lah, krowak wak rabinen. Kuwi malah loro kencing manis goblok. Kuwi aja mbok rabi. Golek kencet sing rada bendol, Mas. Oh, bendel. Rada Bendel. bendel. Keneke bendel gedhi. Heeh, kuwi mari keseleo bocah kuwi. Enggak, tapi lak bendol tenang. Bendol iki diapa-apane gelem. Manut daringane mboten bocor. Upamane. Lho, umpamane kaya niki tak dresik niki. Piye? Piye iki? Nerincing, nerincing. Tegese Oh. artine apa? Bocor. Karo wong lanang Wani. gak wani bocah iki. Lu mau jarene karo wong lanang gak iku maneni terus daringane bocor. Ning jero nek mbayune aku seneni mbayune kula takonane goblok. Masa yo wedi kan? Berarti nak golek kuwi wong wedok sing kencate bendol. Ah. Lah rabi yo karo limbuk kae. Ya ampun. Oh, iki bendol iki bunder seser iki malah. Bunder. Kuwi iki kulit dicat pekok wih rumah saku. Lah, jare nyapa golek- kok rabi karo koroan. Wangel. Tapi nuwun sewu kula saking Bathung nggih ketinggal. Ngeten iki Piye? lho, ini lho. Ngene lho. Oh. Lah nduk Nitik saka bathuke. Nggih, niki daringane bocor apa mboten teko bathuke niki kan iki. Oh. Bocah lak bathuke ngene iki terus nek rambutnya dijok ning ngene iki. Nggih. Piye Iki kuwi? Gampang ra percaya karo wong lanang. Iya ora kan? Lho, aku iki apal. Nomor loro iki. Umi. Umi, iki ya padha. Iki ini rada enek anune, Bos. Apa iki jenenge rambutnya rada Rambutnya maju. tipis-tipis. Iki daringane bocor tapi sithik. Oh, sik Nek, mending iki ya. Sik. Mending iki tapi yo gampang ra percaya karo wong lanang. Beda karo iki. Iki piye? kene enek munyer ngene lho, Mas. Ah. Lintang. ah. Lintang. Iki lak ngene gampang gonta-ganti biasane. Biasane. Apa leres, Pak? Lho, yo leres. Kok salahi. Loh, Lho pacarmu wis pira, Duk? maksudnya biyen, zaman biyen saiki yo. Pacare telu, Pak, jare, Pak. Lah iya, biasane ngono kuwi yo mong seneng tok mari ngono ngalih, mencul rono ngalih Oh, ngono sak kuwi. cinta monyet. Selanjutnya yang Winong sebelah Winong. Lah, iki ngomongin iki sapa iki Mas? Lah, Lah iya aku tak katane lho kok. Apa dhewe kowe cedak Gus-gus kiai kok. Iya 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 aduh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya kaya ngene iki, Bos. Bathuke piye? Ya nek gak diapa-apane kok mesem terus bathuke rada jembar Rada padang. Ayu berarti. Iki apik, Bos, tapi daringane bocor nih ngene Lah iki. kok iso? Iki karo wong lanang wani. Ah. Iki tenan. Kuwi keadaan kuwi, Bos. Iki sing iki. Lah iki. Birgita Iki lak guyu iki stres bocah iki kita. Lah piye guyu tok isine. Wis sumeh. Sumeh ya. Sumeh lak Birgita iki. Ah. Iki senengane kesehatan, Bos. Memikirkan masa depan. Wah. Bocah kaya ngene. Mulane iki. rada ombo Sampai sithik. mikirin masa depan dihapusi wong lanang ya meneng ae bocah kaya ngene iki.
Niki jaringane bocor Ini niki. golek niki sing ngono jane. kuwi aja. Sing nomor Selanjutnya, Mbak selanjutnya Dian. lah niki resike putih kaya ngeten niki. Terus bathuk ini rada nuwun sewu, rambutnya rada diklewer-klewer Klewer niki. kiwantengen. Niki wonten sombonge ning di segi kecantikan atau body. Oh. Jadi lek pone enek wong lemu bareng sik cilik aku. Ngono iso ngene iki. Ngono kuwi. Iki iki. Ya ora. Ngono kuwi mesti duwe rasa ngono kuwi. Terus iki anu sing iki ya Mas ya. Lho sing kene sik. Bukesi yo diliwati nyapa? Sing adil, sing rata. Ngene. Ayo, wani ra. Wong aku anu nesu ora we. Ora, ayo, ora masalah. Enak. Lah pancene wong tamu iki sing kene ae lho. Mesti apik. We, sampe nesu ora? ora masalah, ora masalah. Lah pancen nggih rabi ora apik kok ndak tak ijolne ngono lho. Ijolne apa lho padane? Tebok tenan. Iki lho kostume diijol-ijolke ben ora malehi. Ayo, wani pernah kono. Mbok sing kene sel lho, Bas. Ora iso, diurutke no sing adil no. Nah, Bukes iki wonge bijaksana. Eleh. Mergo enek Pak Yoyo Lah iya Mas, selalu bijaksana. Dadi dalam apa? dalam keuangan. Iki Berarti lek duwe sing lanang mesti sing lanang gampang ngalah. apa ya? Ngalah, akhirnya lara ditukokne apa-apa sing lanang panas awake. Napa nggih to, Pak? Napa nggih? Ya bener ah. Bener. Awakmu kok ya? Banyuwangi le Purwa, tegese apa Purwa? Wiwitan. Paham ora? Bukesi, wonge meneng. Ndek-ndek ngene iki le. Terus Nyapa wi? Tengengen memikirkan masa depan rumah memikirkan tangga. masa depan, mikirne yoga-yoga, mikirne iki lho. Para seniman-seniman yang di bawah ini Iya. piye carane sejahtera. Lagi ngoten to, Mas. Ah iya. Kari siji ke? Bu ora usah lah pojok dhewe masuk dengan. Ya diratani no, diratani kabeh. Menika nggih pokoke sing penting wonten nasi, wonten anu pun mendel lah niki. Oh, neriman. Heeh. Dadi ning ngarep enek jajan wis mung meneng. Ya wis ora bocor, ya wis ora piye. Sing penting enek panganan meneng lah kayak sing ngono. Ana neh sitok, Mas. Sapa? Sok iki sing pucuke bathuk kene enek wajike ngono kuwi lho. Pucuke bathuk enek wajik ngene. Lah kuwi kowe wani karo wong lanang kaya ngene. Kuwi wani karo wong lanang. Ha. Masalah bojone dhewe lho, Pak. Apa iya? Ya, kowe. Mbak Deno, niki lho kowe wani karo Wonge turune mobil aja ngomong. Nuwun sewu kula tak ngampil sidene mawon. Boleh, sik. Sing pundi? Tapi Winong loro apa sisi? Lho, Loro ya? lah kok Lho iso jenengan piyayi loro kok ya. Lah, sampean niku piye to ngene? piye? Lah gelem apa ora? Awakmu milih sing Lah ndi? sebarang lek sampean meksa ya ora apa-apa lah. Sing meksa Kok sapa? semeksa kuwi lho. Ono ditawani. Winong Nawangse bersama Mbak Birgita Ayu. Ah, niki Tak lho. tang tak dang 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 support sik. Oke, yuk. Asik. Niki saking Tulungagung, naminipun Winong Nawangse. J. Sebelahipun menika Mbak Birgita Ayu saking Kota Tahu, Kediri. Oh, Kediri. Menika Tulungagung. Tulungagung pinten, Ndak? Campur darat. Campur darat. Nggih. Tasik senggel tambah sampun gedabel nuwun sewu. Napa? Senggel Napa? napa? Berarti wis duwe pasangan apa sing senggel ngoten lho. Kula pengen ngertos mawon lah kriteria laki-laki yang seperti apa, pengen tahu. Mau wonten sing mriko wonten tanglet, "Weh, Mbak niku lho nomor sekawan niku lho kriteriane sing pripun?" Kira-kira kaya sapa? Kaya apa kaya sapa? Anu, nek aku tuh yang penting Omongane wis kaya ngene iki lho, Pak. Biasane bahasa Indonesia ngene iki mesti kriteriane Iya. high class. Kriteriane sing piye jajal pikir aku. aku tuh sukanya pokoknya dia yang setia. Oh, setia. Oh iya. Setia tok. Setia tok ya. Setia dan bertanggung jawab lah. Oh, siap. Bertanggung Iki- jawab. Iki bocah ngene iki cepet golekane lah kaya ngene iki. Nduk, Nah, nduk iya. Birben. Dalam Lu kok berbrand kuwi lho. Birgita. Birgita.
Birgita. Birgita iso pil kita ini jadi Ngawur, iso santen pil ngawur. kita ini. Aku ngomong Birgita. Birgita. Kriteria laki-laki yang seperti apa, Adik? Brewok. Durung-durung kok medeni ini to, Pak? Ya iya. Terus Masa brewok. Brewok terus apa nih? Terus Brewok tinggi, Tinggi. terus putih sugih, terus setia, terus duwe apa jenenge tanah akeh, terus Anu, Dok, sugih wis, mobil ora akeh. sambut terus nih wis mati ya Dewi. Sambut terus nih. ya aja ngono to Pak karo wong wedok. Ya angel era kok. Tuntutane. Ayem-ayemi ngono lho. Tuntutane angel kok. Ya jenenge pilihan orang. Pilihan no ya ora apa-apa. Beda-beda. Iya ya muga-muga ketemu ya, Nduk. Amin. Tapi kita rada suwe. Iya Lah nek kaya ngono kuwi sugih. Iki Kediri. Kediri. Tahu. Apa? Tahu. Tahu po. Tahu takwa. Lho tahune takwa. Tahune takwa dah neo wonge. Iya. Ya, Masalah. lek iki Tulungagung nggone jaranan. Jaranan. Gitu, Nduk. Ya, Tulungagung putih, betul. Bang? Tulungagung putih. Tulung aku campur darah. Oh, campur darah. Marmer. Oh, marmer, Anak banyak nggone marmer. ya. Nuwun sewu niki diaturi nembang napa niki? Monggo gandeng niki lak Kediri karo Tulungagung lak nggih jaranan to Cak. Tahu Nggih, kali nggih, nggih. jaran. Pripun? Mangke kajenge ngaturake ninggal katresnan ning kajenge bawa sik. Syukur lek bawane duet kalian jenengan. Walah lah yo los to kene. Sing penting sing gender iki wis. Nggih, sapa to? Pengendare. Salahuk. Salahuk. Iki pengendare Pak Minto ngawur Nggih. ta. Nggih, wis sampeyan yo roh ae to iki. Ngawur. Mana karo sampeyan iki? Coba ayo. Yo. Coba, nggih. Coba saya ayo. Bisa. Niki bawane napa, Pak? Monggo nderekke Monggo, mawon. ndereke. Angkur ya oke. Bawa apa aja boleh. Nggih. Kencan karo Mas Lentem kuwi. Mas Lentem, Mas Nembang Lentem ya apik. saged. Apa? Selenem niku saged niku napa-napa. Bawa tem. Iya, nek selenem niku swara wedok. Sakniki swara son-sonan sing pinter bas. Swara horeg. Pangkur kemawon, Pak. Siap. Nggih. Kaget aku, tak kira ki apa. Jarene Iki wayangan ora son-sonan. jarene bawa horeg. Nak bawa horeg kan Pangkur ya, Cuk. Iki ki wayangan. Lah terus mbok son-sonan iki lho. ya ora apa-apa to. Lha apa ya kena ya ora iso kan. Lah lambemu ngomong dhewe bawa horeg. Umpamane Pak Purnomo duwe son piye? Purnomo Audio, let's go. Apa? Tak iki mangelone koclok kok malah melu-melu iki. Kuwi apa kuwi mau? Tribel. Kok coba dok. Ayo. Ya pangkur, ya Pak. Kangenku tanpa upama. Semono uga aku ya. Ora usah. Kowe koyo toprak jeruk malah. Toprak jeruk rembang. Mung sliramu. Tukang syuting medhot. Iya, iya nek fenomena apa nek iki? Kowe timbane diantem wong wedok-wedok lho. Waduh Mas, suasanane mak-mak. Bruno. Lugu. Mak-mak menangan ra iso kalah lek kok jarak contoh. Nambi, muduno nambi. Malah nambi. Lah iya wong wedok-wedok. Masa pengen delok pengen jangan bokong ae. Pak, kowe aja dipaido ras terkuat di dunia yo mak-mak. Mak-mak. Aku ampun karo mak-mak tenan aku. Mung sliramu kang dadi telenging hati. Kuwapok ra kowe. Kuwapok ra kowe. Apa kowe diseneni Bu mak-mak? mulai munggah golekno apa lho? Eh. Turu-turunan. Mas syuting, lan jenengan pengen selamat. Nyutingmu nek kantor desa ngono lho. Pengen selamat kowe tenan. Dikeruyuk ibu-ibu bosok kowe. Mak-mak Aku lho dijak foto ning mburi wong tuwek loro. Lah kok iso wedakan glepung. Iso pupuran apa piye? kuwi karepe yo pengen ayu. Pengen ayu. Pengen ayu tapi golek wedak sing murah. Oh, alah. Nomor 4. Iya. Apa kuwi? Apa terus ini. Wedok tok macam. Wedok. Cewek, heeh. Gulunjuk, belum menjeng boleh? Aduh.
Oh kudu ngono ya. Lah suwi ora digawe ngene. Ben ganti suara wedok wi. Nggih, di anu cara Ben anu panas. menjenge di tokne sik. Enggak metu belas. Nah, Oh wis berarti ngono nek wis. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. belum menjenge ya. Ngenteni to. Enteni tenan. Diapure slentem iki lah. Tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Lah, Asik. kaya arep leleken ae. Iya ngaten iki. Ya. Kuwi wedok kuwi. Wedok asli. Wedok asli ndacak Mak-mak. Mbok kaya pikir aku ya kudu demok. Modus. saben petuk winong sajake kok iso pengen demuk gulu. Aku cah tulung agung mesti ngrembug nyapa ya. Masa ngono? Iya iya. Cahayu aja. Tenang. Aku pulang sama Om ya. Nyapa pulang ambil om plong. Ya, Bang. Lah kok iso ngomong Mas Persil Bang ganteng men. Lah kowe ngomong ngono ya ora? Enggak. Lah iki mau ngomong Mas Persil, kowe ngomong apa ki, Mang? Enggak, aku kan cuma tanya, iki bawane bariki apa cakepane? Oh, alah terus Mas Persil kok gandeng dhewe pikirku ngono. Apa wong-wong yang ngomong elek lho. Terus. Mak-mak lu ngomong elek. Turu bojoku turu. Paketan entek. Bocah iso resik merusuh. Ganti ombe kopi no keleler. Cangkeme lho ana wong bawa kok iso mbok ganggu ae lho. Itu meneng lambemu. Iki cah wedok. Mumpung bojoku turu goblok. Semumpung bojomu turu aku yo ngengei. Lah, Lah kowe sintai terus piye? Sing kulite bluduk. Kamu mau tukar tambah ngono entuk ora, Pak ya? Ora ada cahayu. Among ngeledo. Ye, suarane piye? Wis to meneng lambemu kita. Awakmu, gede awakmu. Kene sih. Kadung Bocah buyang kuwi gendeng piye lho. Enggak, lah aku salting mbok liatin terus loh. Oh, lah gimana? Kamu kan sinden untuk dilihat, Bro. Tapi dia kuwi wedi. Iya, Bang. Ulune jemborok ngelihat awakmu. Kamu kan seperti gendruwo barongan. Nduk Winang, nang. Kalem. Upamane suatu saat karo Cak Percil dijak ning guyon maton gelem ora sampe. Nah, aku masuk kriteria enggak? Ya lah ya kamu tak kene ngarep dhewe. Gak apa-apa gelem kok. Engko dandane anu Nyapo kuwi melok-melok lu nyapo. Lah, aku seneng, semua dok delok. Biasanya nek guyon maton kan sindene dandane roro jonggrang kayak gitu-gitu mahkotane besar-besar gitu toh. Beda iki, Nduk. Nah, aku Iki apa? sing sesuke tak kon masak anu pegawai Indomaret to ya. Beda-beda. Masa ya beda-beda. Ben lah sak cakap-cakapmu lah. masa sinden. Wes meneng lambemu. Mumpung iki sing apik iki lah. Nduk. Ora. Oh dadi didum sitokan iki. Ya. Heeh. Ngelingono Nono. rikala jaman kapungkur. Selamat datang di Indomaret. bawa ya bawa. Goblok. Ki lho wongmu ki lho ya. Ayo Zeyeng. Kamu harus kuat Zeyeng. Semangatin aku mas. Jangan sampai kalah sama dia Zeyeng. Iya mas. Ben. Sopo ngomong aku koyok gapuk. Kayak kamu. Mas Dari lah mas Dari. Ayo kembaranku kae lho. Iya. Mas kamu. Iki bojoku. Terus. Oh, ayo persis ya. Ayo gapuk. Seliramu nate ngendika. Aku ngomong kepiye Zeyeng. Tresno lahir terus sing batin. Pancen kaya mengkono wong asli.
Iki lho diterusne nyanyine. Walah iya, aku lali aku angger ketemu pil kita aku yang ngono kuwi. Bacot nih ya, Cak. Oke, siap. Monggo, Ayo, ninggal ayo. katresnan pisanan dangdut, kedua dijaranke. Oh, ngaten nggih. Oke, saya ini. Monggo. Hei. Pimpinan Gombes. Yo! Nangis aja ning kali kasih Pur. Arang-arang. Padar gombes barang. Mas aku diwangi maos mas layane akeh banget. Lah niki kathah saestu. Nggih. Napa? Sik, iki enek barang apa teko rene iki? Barang apa to? Ora sing kok kae lho, kono kae lho. Ya ampun, masalah. Wonten sinden warrior. Sinden warrior piye? Iki sinden luar biasa. Bocah iki lho. Nek kok tletong. Sugeng dalu Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu. Injih nyun pangapunten niki wau radi telat. Ngaten. Lah napa tampi job rumiyin teng pundi ngoten Wau iki? dobel. Oh dobel. Nggih. Saking pundi dobelipun? Baben. Loh, Dobel apa kuwi kok saking baben kuwi lho. Mas ning kono iki ya tanggapan. Ya tanggapan ngene iki. Ya campur sari mau. Berarti duduk campur telek. ya campur Terus sari. ngono kuwi. ngapunten asmanipun sinten Mbak Yu? Injih, dipun tepangaken sowan kalian warga masyarakat pundi menika? Ayo Mbak. Ngriki menika Driyareja. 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 Warga masyarakat Driyareja sedayanipun dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Asik. Kok iso kaya ngono? Kok jenenge kok saru ngoten? Saru ngoten. Kok saru pripun? Lah niku wae sing mangucapke niku wau. Lah kok Nyiliti? Kula niku panggilane Liti.
asli menehi bapak ibu niku Liti. Oh, lek berarti Bu Kesi niku Nyi Kesi. Nyi Kesi. Nggih. Mbak Lia niku Nyi Lia. Nyi Lia. Jenengan namine sinten? Liti. Celukane terusan? Nyi Liti. Oh, iya. Lah Nyi Liti sinten? Nyi Liti Pak Purnomo. Maksudnya kepanjangan Ndak boye. Lah iya Mas lho. iki. Ndak boye. Oh iya. Lah Pak Purnomo ora ngerti Pak Purnomo iki karo aku wis ngene to Mas. Lah kok bisa? Lho, dhisik sapa sering aku ditiliki ning kono kae? Neng di. Mbah Ben. Masa nilai ning bapak guru kok. Aku lho Pak Purnomo iku pancene guru. Lah terus kok ning kono? Apa pensiunan guru to? Sering rono dhisik aku kan dhisik bakulan to. Bakal apa to yu? Bakulan kroto. Pakan apa? Ya pakan manuk to. Manuk sapa, Dok? Manuk Pak Purnomo. Maksudnya niku manuk ocehan iku lho. Oh, nggih. Hewan nggih. Hewan. Daleme saking pundi panjenengan? Kula. Nggih. Kula niku sak nggen-nggen kok, mboten mesti. Mesti. Mboten sing sesuai kali KTP niku pundi ngoten lho. Lho KTP mawon mboten gadah lho kula niku. Lho kowe iki jane warga negara ndi kowe iki lho? Kutub Utara. Kok mesti sak bedose cak ngawur to. Kowe nek kene apa nyapa? Ya ning kene iki aku ya sapa sing nimbali aku rene? Lah kok iso tekan kene iku ceritane piye? Lah iki pancen nekat, Mas. Pokoke anggere nek rame-rame tak parani tak sindeni. Rame-rame. Tak parani tak sindeni. Rame-rame. Tak parani tak sindeni. Lah iki rame-rame kok malah dipendungi kowe. Wong kepaten lho, Mas. Oh, iya. Masa Tembang itu- ya? Iya Tembang kayak nembang. gini kan. Iya paling gak ya ndongakne sih. Oh iya dongane matene. Anu dalam rangka ini kan tasyakuran nggih Mak Cange. Leres. Memperingati kemenangan Indonesia atas Timor Leste. Oh, matenan. Kok iso bal-balan kuwi lho. Mas, Iki manten dudu bal-balan. Nanda Mas Reno. Mas Relo, Mbak Nanda, ditungakne muga-muga iso nglampahi beberan agung dadi Iya. keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Paling gak Mbak Nanda kalian Mas Relo iki nyontok kaya aku, Mas. Duwe salon. Aku ya salon apa? Salon Mas? apa? Salon pas. Iki Salon tok. Salon kecantikan. Ladies. Lah iki salon kecantikan. Iya, nggih. Mas Nanda, Mas Mas Relo karo Relo. Mbak Nanda kudu nyontok aku. Kedahe nyontok kula, Mas Cak. Nyontok bab Kula napanipun? niku gadah resepe piye rumah tangga iki ben ayem tentrem, ben iso rukun, sakinah mawaddah warahmah. Dan Hemat. Hemat. Apa iso cermat. hemat apa? Lho piye to? Aku iki lho, ngerti apa ora? Bojoku iki tak blonjo 10.000, kuwi isih iso nabung 5.000 sedinane. Gawe lha pangeran. kowe apa mangan uyah kok kuwi terus dino kowe. Mangan uyah mesti. Mung 5.000. Wah, lah aku ora ngerti resepe kok. Lah resepe piye? Resepe piye? Wong hemat iki yo ngaku. Carane. Sedina 10.000, kuwi isih iso nabung 5.000. Carane. Malah isih Yo 5.000. isuk, Mas. Isuk. Tak kei dhuwit 1.500. Nggo apa? Tuku energen sereal. Gantinya sarapan pagi. Oh iya. Regane enek. 1.500. 1.500. Iklannya enek ya kayak sarapan bergizi, minum energen sereal 1.500. Lah terus nawan Awan mangan apa? Awan tak kei 2.000, Mas. Nggo tuku apa? Oki jelly drink. Penunda lapar. Penunda rasa lapar. Iklannya enek. Oke jelly drink penunda lapar 3,5. Dadi piye iki weteng ben aman sih. Aman. Besok 1.500. Awan 2.000 3,5. Sik 1.500. 1.500 bengi mangan apa? 1.500 bengi tak tukokne Promak. Alhamdulillah wis tak praktekno sak wulan, Mas. Sugih. Bojoku opname, Mas. Gak mangan belas. Lah aku mateni bojomu kok piye? Nembang sik siji. Sampeyan arep nembang apa? Nembang. Lah jenengan anu badhe nyuwun apa? Lah kula niku tembang napa man saged lho. Lah apa meneh niki kepethuk kanca-kanca mangan karo iki. Madang. Lah ya madang lah mangan to. Dados jenengan klasik kreasi nggih saged sedaya. Klasik napa mawon gambir sawit tak pangan. Lah. Onang-onang. Onang-onang tak pangan. Elok. Bondet, Bondet tak pangan. uler kambang. Uler kambang tak pangan. Ular keket. Kukur bawuk tak pangan. Cucuk. Cucur. Cucur. Napa? Cucur. Cucur napa kukur? Cucur bawuk niku, gending patalon lho. Ayo. Catetanku kukur ya, Mas. Kleru. Layak kor. Kleru, ndak boye. Lah sing catete ya kuwi dar kuwi to, Mas. Dar gombes. Dar gombes yo. Iya.
Oleh nyatet yo kleru kabeh. Nembang apa? Nembang apa? Pelok apa selendro? Ya pelok selendro ya. Ora kenek. Nek pelok nek selendro. Dikendangi Mas Tambul iki aku seneng. Tenang. Suwe Tambul gak iki petuk. kirek. Mas Timbul. Timbul. Yo wis senengane yo tambul sinden koyo ngene iki. Nek ra ngene yo bawa yo ngatas. Umpamane ngendangi penak mbok apane Mas Timbul? Yo tak paringi to Mas. Mbok apane? Tak lewek. Asik. Ora kowe iki lar nembang apa? Apa nembang? Nembang. Nggih. Lha iki sing benten kalian sinden-sinden. Ya harus spesial. Sik, Ya. klasik iso. Apa meneh di pirsani Bu Kesi. Iya. Iki dhisik yo maruku Mas. Aduh ya ora tak pamer-pamer. Masa marumu berarti awakmu. Lho piye to saingan dhisik. Karo Mas Yoyo itu. Mas Di iki karo dhisik karo aku. Sopo? Mas apa? Mas Di. Mas yo. Aku tadi iso Mas. Dadi ora. Lah iya Mas Cahyo Kuntadi aku nek nyeluki Mas Di. Panggilan Lah iya sing sayang. dulure Karmidi to. Iya tapi Sing sugih kae ya. Ayo nembang apa? Di. Nembang apa? Nembang apa? Anu nyuwun anu Mas, gangsaran mon Mas. Gangsaran kok sembok sindeni wi lho. Gangsaran kok kena disindeni. Lah piye ngenyek aku to iki. Kene, Nek sinden biasa anu ra iso kene iki luar biasa lho. Iya. Mas Bul, gasan Mas. Turut ana Mas. Aus. Wis. Iki ora perang to, Pak? Iya, Bul. Mas ya Mas, jelali esuk sore. Mas ya Mas, jelali esuk sore. Kowe iki lho nembang apa? Kowe iki lho nembang apa? Lah yo wis diiringi pas Lah nyapa ya Mas yo Mas tok ngono ki. Gangsaran. Tembang yo. Lintune saged nggih anu rencang-rencang. Ya iso Oh, ya. Jangan wae, dipertanyakan Bro. lagi apa ae iki di Kebo giro saged Mas. malah kok lagi. Bukone bonang Mbak. Turu. Alah yo roh. Ya Duaridar. Lha iki kebu kiro kok iso. Iya. Ya wis Ding. Ya dijajal sik to urung ngerti kok iso. Kebo giro Mas. Ya wis. Turut ana. Tapi gak ngono kuwi ya. Ora ra liyane iki beda Mas beda. beda. Bogero. Turu ning Iya roh. Lagi sidene apa ya? Oh. Iki ora pas mantenan ngono kae. rungono sik to. Tidak rapas lo yo ora gelem muni lho Dek. Apa nek sidene ya iki? Awas. Mas ya Mas, jelali esuk sore. Ketas ketok. Mas ya Mas, jelali esuk sore. Salah. Sancul Pak. Wah, apa nembang mojo lali sesuk sore tok. Lah Ora liyane kok. genti gandeng apa wae kok mesti panggah Mas Yo Mas tok. Cakep aku. Lah cakepane ngono tok lho Mas. Terwujud mulai. Ndak sih kok kaya ngono. Buanter, ora ngerti aku lagi mulai ke rumah sakit. Kalau wingi diopnam 3 hari. Masalah gerah apa? Lah niki lho. Lah wis tuwek lho iso cangkrangen. Iso blendingan. Tuwek cangkrang. Lah aku kan anu telat to Mas. Telat apa? Telat apa? Jaman anu apa cilikanku kan dhisik aku ora di imunisasi. Imunisasi kuwi. Nah, Iki lho, kaya kena iki lho, iki lho. Jenengan Astrin niki. Nggih. Niku napa mriki? Iki sik. Oke, Nggih. jenengan monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbahno Kulit. Wah, nggih. adil terus. Petung Rejo Muntara Nadi. Ngersakaken gending utawi lagu Pepeling Lestari. Kagem Bapak Purnomo Ki Cahyo, Mbah Setu Sate Gule, kalian Cak Percil CS. Siap. Kula sampun pikantuk kenang-kenangan Cak Percil saking Mbah No Kulit niki wau sonten Napa? wau. Wonten sandal yang terbuat dari kulit dan juga bandulan apa? Bandulan kunci kuwi. Iki intine tandha tresnane kangge kanca-kanca Wah, Madangkara. luar biasa. Awakmu ya kok dikeki Aku apa, Mas? kacamata kok kulit. Kok kulit. Liyane kuwi ra enek to. Ya apa to? Wis matur nuwun nek ya wis to. Sing aku apik jalukno celana dalam. Apa ora sawu. Ketokno wedis.
Ora malah kemeratak lagu aku. Malih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi saking penggemar wayang kulit, Mbah Gunung, Mbah Trimo, Mbah Panji Anom, kalian Pak Guru, Suprayitno Pingkuk, ugi Pak Sun apa iki? Kerik apa iki? Tuh. Mboten gondrong. Nggih, mboten. Karo Mas Saiful nggih. Sugeng angayai pakeliran lagune nderek kalian Mbah No Kulit. Wassalam. Nggih. Gentos mriku. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah Setu Sate Gule, Dirjo, Gending, Sesideman, Pepeling, Bapak kagem Bapak Purnomo Ki Cahyo Percil CS yang sangat cakep. Terima kasih. Apa enek tambahane kuwi? Aku lah cakep tak tambah dhewe. Sugeng dalu Ki Cahyo Kuntadi. Nyuwun gending sambung wanci dalu caping gunung. Nah. Saking kula Mas Sunardi asli Tanjung endi iki? Tinggal Jakarta. Oh asli Tanjung tinggal di Jakarta. Oh Tanjung tinggal di Jakarta. Kono. Selendang biru Mbak Niken kagem Bu Noni Sumantri Bu Mantri Kang Suyat kalian temanten kekalih Pak Pur keluarga saking Karang Taruna Desa Priyorejo Priyorejo Saking ingkang kagungan hajat Pak Purnomo saha Mbak Nanda ngersakaken Mbak Niken nembang Pujaning Sih wewayangan Lestari. Oh siap. Podang kuning dangdutan gubuk asmoro dangdutke Pak Sutar Simbatan. Wah nggih. Kanggo rika Mbak Niken. Nah nggih. Terus apa ki kalian Jogja Istimewa. Nggih, tak percil. Nggih. Damel Bunda Nanik Sumantri. Siap. Dan Kang Suyat pancen oye paguyupan Sorterop. Nah nggih. Siap. Nggih. Saking Sri Kardiati Guru Magetan. Nggih. Sapa kuwi? Nyuwun yatra. Apa yatra ki lho? Iki nyapa? Kowe ki maca apa? Kuwi lho undangan. Sri Kardiati sapa? Lah, ngawur karo Rencange Bu. Guru iki. Lah ora enek Guru SD iki. Nyanyi iki. Nah, wis. Nah, wacan kabeh wis. Bisa maca ora? Aja nangis lho. Yang terhormat nyiliti yang paling cantik. Apa enek yang terhormat? Niki wonten yatra 1 juta damel panjenengan. Nyuwun gending selendang biru matur nuwun. Endi enek tulisane 1 juta? Endi lah. Di duite. Ora nek tulisane. Duite endi? Pengen kowe Ora, pengen. ora pengen. Iki tulisane. Lah tulisane jurone ra enek kok Mas aku. Mboten usah bidum kalian Mas Percil kalian Mas Lentem. Nggih. Endi duite? Mosok nek tambah-tambah. Iki sik rencana kok. Wah, rencana to. Tesek mriku. Pak Dalang nyuwun Bunda Nani Sumantri kalian Kang Suyat diaturi minggah panggung sugeta nyanyi nembang. Oh siap. Sugeng dalu Ki Dalang nyuwun gending sarung jagung slendro lawak gaul diterusne si kucing saking kula Mas Sunardi Jakarta asli Tanjung Kecamatan Bendo. Mas Jukek saudara dari Ponoroyo. Diponegoro. Oh iya Ponoroyo. Tulisannya Ponoroyo. Ponorogo request lagu Cinta Tak Terpisahkan untuk mempelai berdua. Siap, semoga cintanya enggak mungkin terpisahkan. Sampun, Telas. sampun telas. Genduk Niken Salindri ya Siap. nduk. Cublak suweng. Gadas. Berdiri nduk. Yo. Suka suang, suang esek kelantan, aku kantung kekutel, tanpa merah lere sapa kudu tele ake sirpa tele kotok sirpa tele kotok.
anak wedok Mbak anu Mas Nggih, Petil. leres menika. Ngene iki lho karepku ki. Yen gak isih Nembang cuwi. yo kepenak. Ah. Wajahe yo ayu, cantik. Di sawang iso. Ora kaya awakmu kuwi kok jet. Jadi ini kan arep tak entukno anakku. Sopo? Anakmu sapa umur piro anakmu? Umur 2 wulan. Sampean ini perempuan apa laki-laki? Ah, Lanang Sini, sini ya. Kamu perempuan apa laki-laki? Yo padha itu ae lho. Saya kan juga sama kamu. Berarti kamu bisa mana? Bisa. Oh, gitu. Apa ya wis Saya tau. ya mana ya ngendok. Tapi ini kok enggak ada isinya. oh iki lan isine lho, Dok, iki gombal lho, Dok. Gombal Masa piye to gombal? asli, Lah Mas? lah lah percaya lho iki lho. Ora. Gombal kok iki, Dok. Alah dekmu yo gombal. Gombal, Dok. Gombal. Lembang kaya nikan iki lho. Lah iya, aku mau krungu suarane sampean iki jane suarane sampean iki apik lho. Iya ta. Ora tahu senam lho, Ken. Termasuk kriterianya Madangkara suaranya itu. Senam apa? Warna suaranya itu loh. Iku lho, niken dhewe lho ngakoni. Masa yo Termasuk kriteria Masa bikin sinden kene. Masa ngono tok. duduk sindene. Apa? Bagian demit-demitane Lah, cocok kriteria. Iki lho, nikene ngakoni. Kowe iki demit ya seneng ae to. Demit kene Sementing anyang ngono lho, Mas. penting-pentingnya. Nyanyine sing bener. Lah, kan lek nyanyi sing bener itu apa emang ada senam itu, Dok? Senam apa vokal senam ngono gitu. ada. Sampean kan aku sing belajar senam kan sampean kae. Termasuk aku Oh bareng. iya, aku sampean selindro. piye. Dar, selindro, Dar. Dar. Lah, pengendir kok iso mbok uter Iki tanggoku kok iki. Oh alah, dergombe sih. Ya bener, ya kan ini. Ayanmu kumat kok piye kok bengak kok. Kita. Kene biasa kok nyapuk kok bengak-bengok. Lho nek nek ngono kaya memang ya ngono kuwi. Iki latihan. Latihane ngono kaya ning kan. Ning kan. De de. He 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 he. Sampai kan, sampai kan. Penak lho bisa iki. Panjen itu bengok ngono to, Mas? Iya lho kaya gitu. Ini Pak. Kira kira. Sampai. Dua sampai dua. Tiga dua. Lah, nikan, ngolor. Panjen kudu bengok ngono to. Iki lho nikan lho penak. Wong loro ya. 3 2 1. Oh, ya layak. Layak kuwi suarane kan trending, masalah suarane penak kuwi. Lah wingi aku yang ngrungokne Bukesi ning kamar kok. Loh kok Bukesi kok bengak-bengok iki senam tibake kae. Sok, lho kabeh sindan ya senam. Ora percaya. Sename yo ngono kuwi. Yo bengak-bengok ngono, Mas. Ya, 3 2 1. Nah, enak lah. Ya kowe ganti liti. 3 2 1. Nyakal nyakal. Kowe goblok masalahe. Ya pedot-pedot nyapuk. Ya iki lho penak. Iki lho cah loro iki lho sok pinter. Sing kaya biasane Nggak lho, Pak. diperhatikan nih. Sing kaya ning kelas kae lho. Piye? Kaya ning kelas 6 awake. Iku pas aku mbok warai kae. Lah iya iki to, iki lho. Contone digatekne nyiliti. Penak to wong iki penak lho. Iki lho, Dron. 3 2 1. Lho penake kaya ngene lho kok. Oh, ngawasi tanganmu dadi. Tangan tok iki lho. Ayo 3 2 1. Lah kok mbok wasne Muni tok? kok. Jare kon ngawasi tanganmu. Iya muni. Sesuai Sesuai nada ini Sesuai loh, ini nada. Aku nadanya pilih ini loh. nada lho. Ayo 3 2 1 ya. Nah, penak lho. Lumayan kan. Masa ngono wis apik, Mas. Ya apik, ya ora kan ya. Kowe termasuk Pertama ngono. Pertama kali yo Kuwi aku iso ben iso lungguhne pojok kono, Mas. Iso iso. Tenan. Iso. pegawai kontrak kowe. Tak daftar, Mas. Iso. Ngerti aku Iki tidak. lho, iki lho catane lho. Iso. Ayo. Iki dikek ndangdut. Deneng tak tuk.
Kowe iso ngono to? Aku nek mlaku ra iso, Mas. Ora saking dangdut. Gak usah. Ya Sing ya. lagu sing enak no apa? Apa? Bojo loro. Bojo loro, Jajan. Bojo loro ya. Bojo loro. Bang, piye? Piye ta, Ki? Nadane. Kowe ki iso apa ora? Kowe ki iso nyanyi apa ora to? Kowe lak ora iso nyanyi kuwi ae. Lah, yo sembarang ya. Ya, wis. Sembarang wis, kowe sembarang. Lah, kowe seni kelas ki lebih. Ayo. Ini ya, ya 3 2 1 ya. Oke oke. Nah, koyok kene, kayak kendang Mas. 3 2 1. Nah, koyok kene. Wi, Mas. Wi nek sinden-sinden ki apa ya iso? Iso. Percaya to. Kowe ki ora percaya lho. Masa iso? Kowe ngeramene madang karo. Iki lho sak kelas karo Niken. Kabeh sinen bareng. Cek sik. Ya. Bisa ngono. 3 2 1. Yuk. 3 2 1. Aja nek iki yoga ki lho iso. Yo kowe yo iso. Ora percaya to. Masalahe seniman Masa, Mas? kabeh. Nah, kuliner Ora percaya. Dajal aku ora percaya to. Ayo 3 3 2 1. Bisa bergomes ta yo kancane kuwi ki ta. Kae kancane kae ki ta. Iki kecepet ae. Gomes kecepet. Ayo 3 2 1. Ora. Enake koyo ngene lho. Enake koyo Sinden wis. Kari kowe Yoga lho. wis. Ah. Dalange urung mbok Iso, jajal. iso. Iki kene iki ra ada sing Iso tenan. Iso. Sing penting ngematne tangan iki wis iso Mas. Kowe lak khusus dalang kuwi iso pinter. Mas. Ayo. Nyapol kok. Iki ditantang karo batang Karo lho. Niken lho. Lah yo. Ayo bos ora iso. Ayo 3 2 1. Ah. Piye? Gak aku lek diperintah kae lho, dicek kae lho, diceki kae lho. Awakmu kuwi lho masalah kowe nyapa ngecek dalang. Dalang mesti iso. Dalang mesti iso. Yo 3 2 1 yo. Ya, ayo iso. Rada cepet kan gak iso to. Kayak iki lho, cepet. Ayo. Sini. 3 2 1. Kentang. Iya, benar. 3 2 1. Lumayan. Tak tek. Ya, oke. Jadi tinggi rendahnya itu panjang pendeknya Artikulasinya itu juga sudah boleh. Vibrani. Enak. Vibrani juga sudah enak. Jadi tinggi rendah vibra. Tengok ini terakhir ini nggak enak ya ini. Ya kan. Nyapa? Lah kok malah ngomong-ngomong ngarep kancane. Lah aku dijamong Niken. Lah yen manut tanganmu kok iso. Lah aku dijamong Niken ya. Ayo seneng Niken iki
lho. Itu kan menjuri itu namanya. Bengok kuwi sampe koyo padha bukesi bengi yo ngono kuwi bengok. Kalah. Kowe iki yo. Apa